Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin alladzi addal amanah wa balaghar risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya sami sehat sedanten. Alhamdulillah, mugi-mugi mawon ingkang hadir nika dipun paringi kali Gusti Allah kesehatan ingkang sampurna, rezeki ingkang kathah, putra wayah nggih sami sehat lan cerdas danten. Kita saling mendoakan kita saling mendoakan Bapak Ibu sekalian, mugi-mugi Pak Jamal husnul khotimah. Samun sakniki ndongane. Mangke ndak kula cepet mati. Nggih. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet surat Al-Fajr. Monggo kita waos surat Al-Fatihah, lajeng donga raditu billah, lajeng surat Al-Fajr setunggal dugi sedasa insyaallah. Kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr walayalin ashr wasyaf'i wal wadr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamul lidhi hijr alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad Irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabus sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, kita mlebet surat Al-Fajr, surah ingkang kaping 89 wonten ing Al-Qur'an. Sedayanipun pinten suratipun teng Al-Qur'an? 100 kawan welas nggih. Dados niki meh rampung meh kataman mangke makan. Para bapak ibu sekalian kang kula hormati, surat Al-Fajr menika
Setunggal nika surat awal-awal Kanjeng Nabi wonten teng Mekah. Awal-awal Kanjeng Nabi wonten teng Mekah menawi mboten lepat menika surat ingkang turunipun nomor sedasa. Dados saking Iqra nomor setunggal, Iqra 1 sampai 5, lajeng saterasipun niki nomor sedasa. Berarti isinipun menika babagan keimanan. Nggih. Dados menawi Makkiyah napa surat-surat ingkang awal-awal menika niku isinipun babagan keimanan. Babagan keimanan. Tegesipun akidahipun ingkang kiyat napa nggih pokomen percaya kali Gusti Allahipun dipun kiyataken rumiyin. Nggih. Lajeng mangke teng Madaniyah mangke nembe kewajiban-kewajiban kados salat, kados haji, kados zakat mangke nembe setelah 10 tahun di Mekah nggih saderengipun hijrah. Sak sampunin hijrah nembe babagan kewajiban-kewajiban agama, kewajiban-kewajiban ibadah nggih. Al-Fajr menika nggih sami menika babagan keimanan. Mangke isinipun napa Pak Jamal? Mangke isinipun surat Al-Fajr menika sumpah ingkang setunggal, sumpahipun Gusti Allah. Yang pertama tentang sumpahnya Gusti Allah. Nggih. Gusti Allah bersumpah, mangke insyaallah kita bahas sekedhik. Lajeng mangke wonten babagan tiang-tiang ingkang sugih lan tiyang ingkang boten sugih. Nggih. Tiyang ingkang sugih menika mboten kok saweg dipun paringi kemuliaan saking Gusti Allah menika mboten. Nggih. Tiyang ingkang boten sugih menika nggih mboten saweg dipun napa naminipun nggih saweg dipun ina kali Gusti Allah nika mboten. Ning tegesipun kekalihipun orang yang kaya dan orang yang miskin itu sesungguhnya sedang diuji kali Gusti Allah. Tiyang ingkang sugih dipun uji kali kekayaanipun, tiyang ingkang boten kagungan bondo nika nggih saweg diuji kali Gusti Allah. Nah, nika garis besaripun tentang surat Al-Fajr. Lajeng teng akhir surat Al-Fajr menika ingkang dipun waca imam niki wau salat subuh. Nggih. Nggih tentang napa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah lan saderengipun. Para Bapak Ibu sekalian, kita tingali, kita pirsani ayat setunggal. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri. Wal fajri menika sumpahipun Gusti Allah. Yen ngapunten. Derek nyerat. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri. Kita sampun bahas Bapak Ibu sekalian menawi wonten wau nika wingkingipun i gambilipun belakangnya i ini artinya demi. Nggih. Napa sumpah senes dan ngaten nggih. Niki menawi ngaten wal fajri. Napa nami wal asri mesti ngaten niki. Ngaten. Wal fajri menika demi waktu fajar. Nggih. Fajar menika mekaten Bapak Ibu sekalian. Artosipun menika napa nggih? Membelah napa merobek. Merobek menika mangke dados kalih. Merobek itu jadi dua. Satu kanan, satu kiri. Niku naminipun merobek nggih. Panjenengan merobek kertas mangke wonten kanan, wonten kiri. Ngoten niku nggih. Lah, kenapa fajar menika dipun artosaken menika merobek?
Karena merobek malam dan siang. Nggih. Terus dirobek kali fajar. Ngaten nika. Wonten dalu, wonten siang. Ini dipun robek kali fajar. Nggih. Terus subuh menika disebut fajar. Atau sipun merobek antara malam dan siang. Menika fajar. Ngaten. Tiang-tiang ingkang lampahi kemaksiatan nika nggih disebut fajir dari kata fajr sami. Kenapa? Nah, fajir niku tiang-tiang ingkang lampahi keawonan, melampaui kejahatan. Niku disebut fajir. Nggih. Kenapa? Karena dia adalah orang yang merobek aturan Tuhan. Orang yang merobek aturan Tuhan disebut fajir. Nggih, dari kata fajar sami. Nggih. Ini orang yang melakukan kejahatan. Orang melakukan kejelekan. Wonten teng Al-Qur'an apa teng bahasa Arab menika wonten kata fajir, lajeng wonten kata fasik. Kita sampun bahas minggu kita ulang. Fasikun, fajirun, lajeng maksiat. Maksiat. Tingkatanipun sing paling rendah menika, paling rendah nih napa? Berarti mboten nggih, paling rendah nika orang yang melanggar aturan Tuhan itu disebut maksiat. Pelakunya namanya asi. Asi niku orang yang melakukan kemaksiat ning tesi isin-isin. Orang yang melakukan kejelekan, orang yang melakukan pelanggaran tapi malu, itu disebut maksiat. Malu. Mboten poso Ramadan. Ning ndelik. Nah, niku niku naminipun maksiat Bapak Ibu sekalian. Maksiat ngoten nika. Mboten napa nglampahi salat, ngoten nika ting isin piyambakipun niki maksiat kecil ngoten nika. Nah, mangke nek tiyang niki meningkat mboten poso ya nglakoni, mboten poso kang nglakoni. Mboten poso, mboten salat, mboten niku disebut fasik. Nggih. Tingkatane luwih dhuwur niki. Luwih dhuwur. Nah, mangke sak dhuwuripun tiyang fasik menika tiyang fajir. Dados tingkatanipun minggah ya. Ngaten niku. Nggih, dados asi atau maksiat lajeng fasik lajeng fajir. Wonten teng Al-Qur'an disebataken fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dan kami berikan ilham fujuraha wa taqwaha. Kamu menentukan kejelekan atau menentukan kebaikan. Dipun serahan kali Gusti Allah. Dados ngaten. Tiang-tiang fajir menika ningali tiang maksiat kecil. Karena piyambakipun menika sampun nglampahi sik werna-werna. Niku tiyangipun mabuk-mabukan, berzina, ngaten niku disebut fajir. Nauzubillah min dzalik. Tiang fajir menika nglampahi kemaksiatan tapi bangga. Bangga niku fajir, nggih, bangga. Wonten tiyang nglampahi maksiat ning isin niku disebut maksiat. Maksiat mawon. Ning mangke maksiat-maksiat kathah dados fasik. Nah, menawi sampun kathah ngaten niku piyambakipun nggih pun mboten krasa isin malih. Mangke saya dadi tiyang fajir malah seneng nek wong liya ki ndelok awake dhewe maksiat naudzubillah min dzalik. Ngaten niku wonten tiyang sik ngaten niku naminipun fajir. Kita bali. Wal fajri niku demi waktu fajar. Waktu fajar menika wekdal satu waktu yang istimewa Bapak Ibu sekalian. Tiang-tiang ingkang datang, orang-orang yang datang subuhan itu adalah tiang istimewa. Nggih. Tiang yang istimewa. Ada waktu dan tempat yang tidak disukai oleh setan. Nggih, setunggal wonten 3. Setunggal yang pertama waktu subuh. Nggih.
Yang kedua adalah dibacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Nggih. Nika wonten nika setan mboten purun. Yang ketiga adalah masjid. Nggih. Nika mboten purun setan menika. Terus ingkang dateng subuhan maca Quran teng subuh menika piantun-piantun pilihan sedanten. Ini adalah orang-orang pilihan semuanya. Makanya imamnya bacanya agak panjang. Loh, malah karena enten pilihan panjenengan ngoten niku. Benten nek salat maghrib ora usah dawa-dawa ngoten nggih. Kulhu mawon ngoten. Kulhu wae lik ngoten. Nggih. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Gusti Allah menika bersumpah dengan 5 sumpah. Nggih, setunggal wal fajri demi waktu subuh. Walayalin ashr dan demi malam yang 10. Mangga kita terangkan. Lajeng wasyaf'i wal watr demi yang genap dan yang ganjil sekawan. Lajeng nomor gangsalipun walaili idza yasr demi malam ketika berjalan gangsal. Allah bersumpah dengan sesuatu napa naminipun 5 hal yang sangat penting. Ngaten. Kenapa ada sumpah Bapak Ibu sekalian? Bapak Ibu nate sumpah? Sumpah ning pasar Legi iki wonten tiyang dodolan. Lha nggih ta ya. Wonten sik sak sumpah ngaten iki. Biasanipun nek tiyang sumpah menika supaya apa? Supaya napa? Meyakinkan, leres, supaya meyakinkan Bapak Ibu sekalian setunggal. Yakin supaya orang percaya nggih. Ingkang angka kali, kenapa orang bersumpah? Keranten penting. Nek mboten penting mboten sumpah. Nggih. Keranten penting Bapak Ibu sekalian. Nah, menika nggih makaten Gusti Allah bersumpah karena memang satu untuk meyakinkan orang, sinten orangipun tiang-tiang kafir Quraisy riyin. Nggih. Orang kafir Quraisy. Orang kafir Quraisy menika kathah ingkang mboten percaya kali Gusti Allah. Nggih. Ingkang angka kalih menika penting sangat. Nah, menika kita mlebet ayat kali walayalin ashrin. Walayalin dan demi malam ashrin 10, malam yang 10. Para ulama tafsir menika wonten artosipun, maknanipun, tafsiripun menika wonten 3. Sepisan menika ngaten. Tanggal setunggal dugi tanggal sedasa ngoten iki sewu. Walayalin ashrin. Setunggal layal menika artosipun malam, ashrin menika sedasa. Yang dimaksud adalah yang pertama itu adalah 10 hari di bulan Dzulhijjah. Tanggal setunggal dugi tanggal 10, 1 tambah 10 Dzulhijjah. Nah. Nika hari-hari istimewa Bapak Ibu sekalian. Menawi mangke kepanggih wulan Dzulhijjah tanggal 1 sampai tanggal 10 menika hari-hari yang istimewa untuk beramal soleh. Untuk beramal soleh nika hari istimewa. Hari istimewa. Ingkang angka kali noro nika madhep kono. Tanggal setunggal dugi tanggal sedasa wulan Muharram. Wulan Suro. Suro nggih. Bulan Suro. Niku nggih menurut ulama nggih. Lajeng yang ketiga adalah
tanggal 20 sampai tanggal 30 Ramadan. Nah, tanggal 20 dados 10 hari terakhir bulan Ramadan menika nggih istimewa. Nggih. Nika ingkang disebut walayalin asyrin. Demi malam-malam yang istimewa. Nggih. Nika sumpahipun Gusti Allah. Ayat 3 pun kita melebat. Wasyaf'i wal watr. Wasyaf'i demi yang genap. Nggih. Wal watr demi yang ganjil. Genap niku basa Jawane napa? Genap. Genep nggih. Genep. Ganjil. Oh nggih. Demi yang genep. Wal watr lan ganjil. Napa nika maksudipun? Nika nggih wonten 3 Bapak Ibu sekalian. Sepisan yang disebut dengan syaf genap menika tanggal sedasa bulan Dzulhijjah niku genep. Nggih. Kita serat rumiyin. Wasyaf'i wal watr nyun sewu. Wasyaf'i wal watr ayat 3. Niku genep nika ganjil. Salat witir menika salat ganjil nggih. Salat ganjil. Terus setunggal 3 gangsal nika witir nggih. Ingkang disebut genep setunggal menika tanggal 11 wulan Dzulhijjah. Nggih. Karena menika hari penyembelihan. Nggih. Ingkang disebut witir menika tanggal 9-nipun. Nah, menika ingkang disebut hari Arafah. Menika pendapat pertama. Kula bali, pendapat pertama ingkang disebut syaf nika tanggal 11 Dzulhijjah. Lajeng ingkang disebut witir menika tanggal 9-nipun. Tanggal 9 Dzulhijjah. Nika saat orang-orang kumpul di Arafah. Yang tidak kumpul di Arafah disunnahkan untuk berpuasa. Berpuasa bulan Arafah. Niku pendapat pertama. Pendapat ingkang angka kali menika ingkang disebut syaf genap menika makhluk. Pripun tulisanipun? Makhluk. Makhluk nggih. Ingkang disebut witir menika khaliq. Gusti Allah. Makhluk menika sedayanipun menika pasang-pasangan Bapak Ibu sekalian. Sedayanipun pasang-pasangan. Wonten dalu wonten siang. Nggih. Wonten apa malih? Kanan kiri, depan belakang, suami istri, laki-laki perempuan sedaya makhluk menika syaf. Syaf menika genap. Nggih, genap, nggih. Lajeng ingkang disebut witir menika Gusti Allah Al-Khaliq. Gusti Allah menika setunggal. Setunggal nika witir. Nggih, setunggal nika witir. Nika pendapat yang kedua. Kemudian ke pendapat yang ketiga menika ingkang disebut syaf menika salat ingkang genep. Salat ingkang genep niku menapa? Zuhur, asar, isya, subuh nggih. Nah, nika salat nggih. Salat yang genap. Lajeng witir, witir menika salat ingkang ganjil maghrib. Nggih, nika nami maghrib mawon. Ah, ngaten. Nika pendapat 1 2 3. Nika pendapatipun ulama tafsir, ulama tafsir. Nggih. Nika wasyaf'i wal watr. Lajeng kita lajengaken ayat sekawan.
Walaili idza yasr. Walaili demi malam idza yasr. Ketika berlalu, yasr menika artosipun lampah, berjalan nggih. Mila wonten istilah sirah nabawiyah. Sirah menika artosipun perjalanan, berarti melampah, perjalanan nabi. Ngeten niku sirah. Nggih. Walaili idza yasr, dan malam ketika berjalan. Terus dalu menika melampah Bapak Ibu sekalian. Melampah ngaten niki saking sonten dugi jam pinten ngaten niki dugi subuh menika melampah janipun. Nggih. Nggih. Bapak Ibu sekalian, kita nika setiap perubahan waktu kita itu diminta untuk sholat kali Gusti Allah. Setiap perubahan waktu itu kita diminta untuk sholat kali Gusti Allah. Subuh menika perubahan waktu saking dalu mangke enjang menika sholat kita. Nggih. Zuhur menika kita perubahan waktu saking matahari nggih. Matahari kemudian ke barat sedikit menika zuhur nika perubahan waktu kita nggih diminta untuk sholat. Asar menika sudah mulai menguning. Matahari ini pun saderenge pun asar mboten kuning. Nggih, nika kita diminta untuk sholat. Nggih. Maghrib menika sampun surup nggih. Sudah merah itu kita diminta untuk sholat. Isya menika sampun mboten ketinggal cemlorotipun. Gelap, sudah mulai gelap, kita diminta untuk sholat. Jadi setiap perubahan waktu kita diminta untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kita diminta untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Menika kenapa kita melakukan sholat pada waktu-waktu perubahan itu? Karena setiap perubahan waktu itu akan berganti masa yang lain. Ngaten terus ngaten nikah. Nggih. Terus setiap masa itu kita awali dengan sholat. Kita setiap pergantian masa itu nanti akan masuki masa menikah, kita awali dengan sholat. Masya Allah. Niku sekilas nih. Para bapak ibu sekalian ingkang kula hormati, walaili idza yasr, demi malam yasr yang ketika berjalan. Terus dalu menika berjalan. Salat Isya menika saking mboten ketinggalipun semlorot dugi kapan Bapak Ibu sekalian? Wektalipun batasipun salat Isya. Sampai subuh Pak Jamal. Ternyata tidak sampai subuh. Dipun ila ghasaqil lail, sampai betul-betul malam, sampai betul-betul gelap. Dadi gelap menika dugi jam 12:00. Kedahipun sak sambunipun jam 12:00 niku sampun boten salat Isya malih kedahipun. Mboten salat Isya malih kedahipun menawi ningali ayatipun. Dalu menika bukan untuk salat Isya, tapi untuk qiyamul lail. Terus kewajibanipun sampun. Niki wonten to tiang-tiang ingkang ningali sepak bola. Iki zamane sepak bola ngaten nika, sehingga salat Isyaipun menika meh subuh. Salat Isyanya itu meh subuh. Nika senes wekdal utama salat Isya, walaupun ulama fikih tetap memperbolehkan. Nggih, tapi pun mboten napa nggih mboten utama. Mun mboten wekdal utama menawi kita ningali ayatipun ila ghasaqil lail. Mekaten Bapak Ibu sekalian ayat sekawanipun. Kita lajengaken. Hal fi dzalika
qasamul lidzi hijr. Gusti Allah sumpah menggunakan menggunakan 5 sumpah itu untuk apa? Ternyata wonten jawabanipun hal fi dzalika qasamun. Hal apakah fi dzalika dalam kondisi itu yang seperti itu qasamun wonten sumpah lidzi hijr bagi orang-orang yang hijr menika berakal. Hijr menika berakal. Menawi tiyang ingkang boten nyun ngapunten, boten berakal, tidak pernah memikirkan ayat Gusti Allah, ya wis wal fajri ya wal fajri, walayalin asyr ya walayalin asyr mawon. Boten pernah ditadabburi, tidak pernah difikirkan. Nggih. Tapi maksudipun Gusti Allah menika kedahipun dipun pikiraken sik ngaten-ngaten niki. Kenapa Gusti Allah bersumpah? Karena penting. Kenapa Gusti Allah bersumpah? Karena untuk meyakinkan orang. Ngaten nika. Khitabipun cara turunipun menika, turunnya ayat menika riyin teng Mekah. Tapi sakniki menika untuk kita semuanya Bapak Ibu sekalian, untuk kita semuanya, untuk kita pelajari nggih. Hal fi dzalika qasamul lidzi hijr. Hal apakah fi dzalika yang seperti itu ada sumpah lidzi hijr bagi seseorang yang berakal nggih, bagi seseorang yang mau memikirkan alam semesta. Kedahipun kita niku mikiraken kenapa wonten subuh, kenapa ada 10 hari yang penting, kenapa ada genap, ada ganjil, kenapa malam itu berjalan. Kedahipun kita mikir-mikiraken sing ngaten-ngaten niku. Karena niku nggih sami makhlukipun Gusti Allah. Fajar menika makhlukipun Gusti Allah. Malam yang 10 menika nggih makhlukipun Gusti Allah. Makhluk menika boten kedah manusia nggih. Nggih, tapi wekdal menika nggih makhlukipun Gusti Allah. Warna terus napa nika nggih makhlukipun Gusti Allah. Nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian ayat 6-ipun. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Alam, apakah kamu tidak taro melihat kaifa bagaimana fa'ala bertindak rabbuka Tuhanmu bi'ad dengan kaum Ad. Ayat menika meh sami kali menika alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Meh sami kantun wingkingipun mawon. Bi ashabil fil diganti kalau bi'ad. Apakah kamu tidak pernah melihat Tuhanmu berbuat terhadap pasukan gajah? Nggih. Apakah kamu tidak melihat bagaimana Tuhanmu berbuat terhadap kaum Ad? Nah, kita bahas kaum Ad Bapak Ibu sekalian. Wonten teng mriki Gusti Allah memberikan contoh 3. Setunggal menika kaum Ad. Nggih. Ingkang angka kali menika kaum Samud. Kaum Samud. Ingkang angka 3 menika kaumipun Fir'aun. Napa Fir'aunipun? 3. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamudal ladzina jabus sahra bil wad wa fir'auna dzil autad. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian, kaum Ad menika pripun, kaum Samud menika pripun, lajeng Fir'aun menika pripun. Nika piyantun sae napa mboten? Fir'aun nika sae mboten? Ad menika sae mboten, Samud nika sae napa mboten ngaten nika nggih. Supados kita saged mempelajari. Nggih. Kita pirsani. Sinten kaum Ad menika?
Kaum Ad menika keturunanipun mekaten. Ad menika saking keturunan Nabi Nuh alaihi salam. Nah, kita hapus. Ad menika pripun nika? Ad bapakipun asmanipun Iram. Iram. Lajeng bapakipun asmanipun Aus. Lajeng bapakipun asmanipun menika Sam. Lajeng bapakipun asmanipun Nuh alaihi salam. Nah, saking Nabi Nuh. Ad menika bapakipun Iram. Iram menika bapakipun Aus. Aus menika bapakipun Sam. Sam menika bapakipun Nabi Nuh alaihi salam. Nah, kita bahas adipun nggih, kaum Ad. Saknajan putra wayah Nabi Nuh ning piyambakipun menika sampun tebih saking ajaranipun Nabi Nuh. Walaupun keturunannya Nabi, tapi kemudian dia itu sudah ingkar kepada Gusti Allah, Bapak Ibu sekalian. Wonten teng pundi kaum Ad menika? Ada di mana kaum Ad itu? Ada di Yaman. Yaman menika sak ngandhapipun Mekah. Ngandhape ngendi nika? Nggih, sak ngandhapipun Mekah nggih. Sak ngandhapipun Mekah nggih. Nah, menika kaum Ad wonten teng napa naminipun Hadramaut nggih, Hadramaut. Nggih, Hadramaut. Kita maosaken menurut Imam Ibnu Katsir. Nggih. Kaum Ad menika mangke badhe dipun hancuraken kalih Gusti Allah menggunakan suara. Wonten suara gitu lajeng sami meninggal. Nggih, suara pertama, pendapat yang pertama nggih. Sakniki dereng wonten teknologi suara yang bisa membuat orang meninggal niku dereng wonten. Wonten tiyang sing bengok lajeng do mati ngoten niku. Oh, lajeng tangga-tangga niku sami meninggal wonten nggih. Riyin niku wonten Bapak Ibu sekalian. Ingkang kalih, pendapat ingkang kalih menika turun hujan batu. Oh, dados turun hujan batu nika ngaten wonten riwayat kaum Ad menika kelaparan, kekeringan selama 3 tahun. Selama 3 tahun Bapak Ibu susah nggih, susah kering. Lajeng piyambakipun menika dateng teng Mekah. Dateng teng Mekah wonten kaum sakniki saderengipun wonten Kanjeng Nabi Muhammad nggih. Saderengipun wonten Kanjeng Nabi Muhammad. Lajeng nyuwun kalih tiyang Mekah kongkon ndongake kalih Gusti Allah critanipun. Lajeng ada suara wonten kisahipun wawalam. Silahkan kamu memilih mendung berwarna putih, mendung berwarna hitam, mendung berwarna merah. Tenika. Dados kangen milih Bapak Ibu sekalian wonten awan nggih, wonten mega ngaten nika. Warnanipun cemeng, lajeng abrit kalih putih ngaten nika. Lah piyambakipun menika milih si cemeng. Kami milih yang hitam karena hitam itu akan hujan ngaten nika. Ternyata begitu nyuwun ngaten nika dipun paringi, ternyata ingkang turun menika watu. Ingkang turun menika watu. Dados sami pejah sedanten. Nauzubillah min dzalik. Nah nika. Napa wonten teng Al-Qur'an? Wonten teng surat Al-Haqqah, sakhkharaha sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma. Ditiupkan angin yang dingin. Angin yang dingin menika kali kaum Ad menika dipun paringi angin dingin, hawa dingin Bapak Ibu sekalian.
sab'a layalin wonten pitung dalu. Pitung dalu menika drog-drog ngoten nggih. Wa thamaniyata ayyam dan 8 hari. Dados 8 hari 7 malam. 8 hari 7 malam nika sor'a secara terus-menerus. Terus-menerus menika dingin sangat. Lajeng fataral qauma fiha ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Lajeng wonten anginipun, ada anginnya. Tiang-tiang Ad menika dipun angkat kali angin. Dugi nginggil menika anginipun ical. Diangkat ngoten niku dugine angine ical. Lajeng tiangipun sami jatuh sedanten. Wonten ingkang nggih ka'ajazu nakhlin khawiyah, kados batang kurma ingkang patah. Klek. Wonten ingkang ngendika kepalanipun rumiyin, Mbak, blek ngaten nika, lajeng Mbak klek ngaten nika. Coklek nggih nika. Ka'ajazu nakhlin khawiyah. Nika kaum Ad. Mboten purun taat dumateng Gusti Allah, nggih. Kados pundi tiyang Ad menika? Iram dzatil imad. Keturunanipun Iram ingkang gadah imad. Imad menika saka griyanipun ageng-ageng Bapak Ibu sekalian. Nek teng dongkelan kauman, griya menika ndamelipun saking bata. Wonten kajengipun, wonten gendhengipun. Tiyang Ad boten. Tiyang Ad menika ngangge gunung dibolongi. Ditatah ngoten nika. Inggil sangat Bapak Ibu sekalian. Inggil sangat dhuwur banget. Dados tiang-tiang Ad menika mempunyai fisik yang sangat kuat. Ageng-ageng tiangipun, kuat-kuat. Nah nika niku kaumipun nabinipun menika Nabi Hud. Nabi Hud alaihi salam. Adam, Idris, Nuh, Hud. Nah nika. Nabi Hud alaihi salam. Nabi Hud sampun ngendika, kowe iki kudune seneng syukur karo Gusti Allah diparingi badan, diparingi awak sing sehat-sehat lan kuat-kuat. Ning piyambakipun menika mboten purun. Ngaten nika. Lajeng nika wau diubengke minggah to. Telas ngaten nika lajeng jatuh. Lek ngaten nika. Mboten wonten tiyang ingkang gesang, nggih. Cuma beberapa saja, nggih. Nah, ngaten niku ingkang disebut imad. Imad. Bangunanipun nika dugi sakniki tesih wonten. Tesih wonten di sekitar Yaman, di sekitar Jazirah Arab, sisi selatan, nggih. Monggo kita piknik mriku mawon. Iram dzatil imad. Napa malih teng mrika allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allati yang lam yukhlaq, yang tidak pernah diciptakan, mithluha yang semisal itu, yang sama dengan itu, fil bilad di seluruh negeri pada zamannya. Niku dereng wonten. Jadi paling hebat menika. Masya Allah. Saniki bangunan ingkang paling hebat teng donya teng pundi? Teng pundi, Mbak? Teng Qatar napa teng pundi? Nah, riyin kaum Ad mekaten paling hebat seluruh dunia saat itu. Dugi sakniki nggih mboten wonten ingkang saged nandingi. Wong gunung kok disigar. Gunung menika disigar Bapak Ibu sekalian. Nanten niki disigar, kados ager-ager niku lho, Mbah. Lajeng nika dipun gambar niku ageng sanget, nanti iki temboke, iki lawange, ngaten dhuwur sanget nika. Nek mbok menawi inggilipun dugi 100 meter, mbok menawi nggih 100 meter. Tiang nika alit ngaten nika. Berarti tiang riyin menika jen ageng-ageng tiang Ad menika ngaten. Masya Allah. Dan itu dipakai untuk rumah.
Keren sangat ya. Rumah menika mboten kados teng mriki ngangge tembok boto dipasangi siji-siji mboten. Nah, tiyang Ad menika hebat nggih. Nah nika kita lajengaken wa thamudal ladzina jabus sahra bil wad, dan Thamud, tiang-tiang Thamud jabus sahra bil wad. Tiang Thamud menika sinten? Tiang Thamud menika mekaten. Tiang Ad nika wau ingkang dipun ancuraken kali Gusti Allah menika tesi wonten keturunanipun. Ngaten keturunanipun dados kaum Tsamud. Ngaten kaum Tsamud nggih. Dados tesih trahipun wonten trahipun saking Ad. Lan Ad menika wonten trahipun Nabi Nuh alaihi salam. Nggih. Nabi Nuh alaihi salam. Oh nggih. Nabi Nuh menika kagungan putra menika 3. Wonten sebagian ulama mengatakan sebetulnya banyak putranya Nabi Nuh, tapi yang tercantum dalam sejarah menika 3. Setunggal ingkang asma Sam menika ingkang dados keturunanipun menika kaum Ad. Nggih. Angka kalih asmanipun Ham, Sam, Ham, lajeng Yafit nggih. Sam menika keturunanipun menika, lajeng Ham menika keturunanipun mangke dados piyantun-piyantun Israel, piyantun-piyantun Romawi, ngaten nika. Lajeng Yafit menika dados keturunanipun tiang-tiang Eropa. Tiang-tiang Eropa nggih, benten-benten nggih. Nah gitu. Nah nika nginggilipun. Ya. Kita lajengaken teng Samud. Teng pundi kaum Samud menika? Samud menika menika nabinipun Nabi Saleh. Nabinipun Nabi Saleh. Adam, Idris, Nuh, Hud, lajeng Saleh. Nggih. Nah, wau kaum Ad menika nabinipun Nabi Hud, lajeng Tsamud menika nabinipun Nabi Saleh alaihi salam. Mangke insyaallah teng surat liyanipun kita kisahaken Nabi Saleh nggih. Nabi Saleh menika kagungan unta. Kagungan unta sanes Jamal. Kagungan unta, lajeng untanipun menika dipun bunuh kali kaumipun menika nggih, kali kaumipun kaum Samud menika insyaallah mangke benjang. Lajeng menika dipun hancuraken kaum Samud menika angge gempa Bapak Ibu sekalian. Guru-guru zilzal nggih. Gempa nggih. Menawi teng Cianjur menika naming 5,6 nggih. Skala Richter nggih Pak nggih, magnitudo nggih. Skala Richter naming alit Bapak Ibu sekalian. Riyin teng Jogja pinten? 5,9 atau 6,1 nggih riyin nika nggih. Nika sampun nganten niku ingkang pejah kathah sanget. Teng Samud langkung-langkung lebih dari gempa teng Indonesia mbok menawi nggih, masyaallah. Nika sampai kemudian dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa thamudal ladzina jabus sahra bil wad. Tiang-tiang Samud menika jabu motong-motong napa bolongi as-sahra watu. Dados piyambakipun menika sami kali tiang Ad ndamel watu-watu dipun bolongi. Dibolongi menika tegesipun untuk rumah. Tapi bilwad di sebuah lembah. Nek wau gunungipun disigar. Masya Allah, nyigar gunung gerajinipun panjang Bapak Ibu sekalian. Korok-korok. Tangunipun pinten tahun apa nih, Masya Allah, gunung kok disigar nika. Menawi Ad menika gunungipun disigar. Menawi Samud menika
watunipun ngapunten nika teng lembah menika napa? Lembah menika nggih. Lereng nggih, nggih. Lereng. Nah, itu dilubangi, ditatah, dibuat untuk rumah. Riyin menika dereng wonten graji. Zaman riyin ngapunten ngangge napa? Nggih. Napa ngangge kuku ngoten iki? Ngoten saged nggih. Nah, mboten ngertos. Pokomen ya Allah hebat sangat nggih tiyang nika. Kenapa Gusti Allah menika? Kenapa Allah itu menceritakan orang-orang hebat zaman dulu tapi kemudian dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Karena wonten teng ayat menika. Fa aktsaru fihal fasad, karena mereka itu senantiasa banyak berbuat kejahatan. Nah nika. Kita dereng mlebet teng ayat nika. Nggih, nika dados tiang-tiang Samud. Tiang-tiang Samud itu hebat-hebat. Bisa memotong batu. Nek sakniki kathah nggih teng Muntilan nggih saged nggih, Pak. Teng nika motong batu nggih, karena wonten teknologinipun, ada teknologinya. Niki batunipun batu alit. Nek benten zamanipun kaum Ad, kaum Samud menika. Kita lajengaken. Ayat sedosanipun wa fir'auna dzil autad. Wa fir'auna dan Fir'aun dzil autad, yang mempunyai autad, yang mempunyai pasak-pasak. Nah, ngaten. Fir'aun, Bapak Ibu sekalian, raja Mesir menika wonten kalih. Raja Mesir itu ada dua. Ada yang disebut Fir'aun dan ada yang disebut Malik. Nggih. Wonten teng napa nika nggih serat napa ingkang wonten Zulaikha menika serat napa nggih. Nah, Nabi Yusuf nggih nggih, Nabi Yusuf nggih. Menawi Fir'aun menika raja ingkang rajanipun menika asli tiyang Mesir. Nika disebut Fir'aun. Fir'aun itu adalah raja yang asli Mesir. Nggih, orang asli mereka. Tapi kalau Malik itu adalah raja yang raja tapi mboten asli piantun Mesir. Fir'aun ndak teng Mesir, mboten teng Dongkelan. Teng Mesir nggih, teng Mesir. Nah, Fir'aun menika Masya Allah bunuh tiang-tiang bayi-bayi nggih. Bayi-bayi yang laki-laki nggih. Niku benten ngaten. Zamanipun Fir'aun ingkang dibunuh menika bayi laki-laki. Menawi zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dibunuh bayi perempuan. Nika Masya Allah, dunia itu seperti itu, berbolak-balik. Kenapa Fir'aun itu membunuh anak laki-laki? Karena berdasarkan nasihat dari paranormalnya, dari penasehatnya Fir'aun yang mengatakan bahwa ada nanti seorang laki-laki yang akan mengalahkan kamu, menggantikan posisimu. Nah, berdasarkan mimpinya Fir'aun juga. Dipun bunuh. Ning boten wonten tiyang ingkang protes, Bapak Ibu sekalian. Mboten. Kenapa begitu? Karena tiyang menika sami ajris danten kali Fir'aun. Wedi kali Fir'aun menika. Berarti kekuasaannya Fir'aun menika luar biasa. Tidak ada yang demo, turunkan. Mboten wonten gitu ndak ada. Nek saniki rak wonten demo-demo ngaten iki. Nggih, nika mboten wonten. Kenapa? Karena Fir'aun itu otoriter. Kekuasaannya itu sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Tidak ada orang yang protes. Wonten ibu-ibu hamil ngaten nika ditunggoni kali tentara. Tentang niku. Riyen dereng wonten USG. Nah, nek wonten USG rak sampeyan ngertos calanang iki ngaten niku. Zaman riyen dereng wonten ngoten niku. Terus ditunggoni laire lanang napa putri. Nek lanang langsung dipun bunuh. Ngaten niku. Naudzubillah min dzalik. Niku Fir'aun.
Nggih. Dzil autad, yang mempunyai autad. Artosipun kalih. Setunggal menika autad menika artosipun cagak. Istananipun Fir'aun menika cagakipun kathah. Tegesipun hebat sangat maksudipun. Ngaten niku. Cagak ngaten nika nggih. Ning istana menika nggih cagakipun ageng-ageng nggih ta. Istananipun Fir'aun nggih, setunggal. Ingkang angka kalih ingkang disebut autad menika pasukanipun, tentaranipun nika disebut autad. Fir'aun menika nggih tentarane luar biasa nggih. Jenengipun raja berkuasa niki tentaranipun hebat, ngejar Nabi Musa alaihi salam. Ingkang dipun kejar Nabi Musa. Padahal Nabi Musa menika mlampah. Sinten malih ingkang nderek Nabi Musa, ibu-ibu mun sepuh, ana sing gendong bayi, ana simbah-simbah. Mlampah sedanten Bapak Ibu sekalian. Menawi dipun logika, tentaranipun Fir'aun niku ngangge jaran. Pakai kuda, pakai peralatan lain. Yo kapan wekdalipun mesti ketutan. Gitu, mesti akan sampai ngaten nika nek dipun logika ngangge pikiran kita nggih. Tentara nggih sehat-sehat gitu. Nggih kuat-kuat anggo senjata ngaten nika. Ning Gusti Allah paring pertolongan kepada Nabi Musa alaihi salam. Dugi laut Bapak Ibu sekalian. Dugi laut menika kathah tiang-tiang napa umatipun Nabi Musa menika ya sudah habis kita. Akan dihabisi oleh Fir'aun dan kawan-kawan. Tapi ternyata Allah memberikan jalan yang lain Bapak Ibu sekalian. Pukulkan fadrib bi asaqal bahr. Pukulkanlah asaq menika tongkat. Bi asaqal bahr ke laut. Pukul ngaten nika. Nabi Musa menika nggih mboten ngertos. Nek dipukulke terus dadi napa-napa mboten mangertos. Pertanyaanipun, apakah tongkatipun Nabi Musa menika sekti? Sekti napa mboten Bapak Ibu sekalian? Mboten. Yang menyebabkan jadi mukjizat menika keranten Nabi Musa nipun menika dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Nek panjenengan cepeng tongkatipun nek Pak Jamal nyepeng, ngaten mboten dadi napa-napa. Gitu. Tidak akan jadi apa-apa Bapak, karena kedekatan pemiliknya. Dados kita nika asring nggih Bapak Ibu sekalian, ada orang-orang yang mungkin menggunakan cincin, maaf nyuwun ngapunten biasanipun piyai kakung, cincinnya itu bisa melindungi saya. Ya, tadi kok dari kejahatan orang-orang yang jahat dan sebagainya pakai cincin. Ngaten nika. Percaya nek cincinipun mekaten menika. Niki mboten kenging sing ngaten nika. Yang memberikan perlindungan menika awake dhewe karena kita itu dekat sama Gusti Allah. Nek nganggo cincin nimpi mbake mboten salat. Ya ngaten nika. Dados tongkatipun Nabi Musa itu adalah tongkat biasa. Kenapa bisa menjadikan dia ular, bisa menjadikan itu terbelahnya laut? Karena Nabi Musanya yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Nika subatos kita nika mboten syirik. Subatos kita menika mboten syirik. Oh, nek aku nganggo iki bakalan selamat. Nah, soal wonten sing ngaten-ngaten nika. Nek aku nganggo kalung sing tulisannya Arab cilik-cilik nika. Ora wonten nggih Bu, nggih. Cilik-cilik napa jenengipun nika. Terus dienggo nggo kalung terus kok selamat. Nika mboten kenging ngaten nika. Ndak keris napa-napa lah ngaten nika nggih. Yang memberikan keselamatan menika Gusti Allah. Wa fir'auna dzil autad, dan Fir'aun dzil autad yang mempunyai kekuasaan. Kita pirsani. Ad hebat. Samud hebat luar biasa. Fir'aun menika inggih sami. Cobi mangpirsani. Ketika ayat ini turun, surat ini turun, turunnya kepada Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Tapi maksudnya adalah bukan ke Nabi Muhammad, tapi kepada orang-orang kafir Quraisy saat itu. Nggih. Hei orang kafir Quraisy, kinten-kinten mboten ojo niru kowe iki kaya apa? Kowe iki kudu kaum Ad, kurang hebat. Ada yang lebih hebat dari kamu orang Quraisy, yaitu Ad. Ada yang lebih hebat dari kamu, yaitu kaum Samud. Ada yang lebih hebat dari kamu, yaitu Fir'aun. Kamu itu belum ada apa-apanya. Nek dibandingke kali 3 nika. Sakniki kita pirsani, kita lihat untuk kita. Hei Jamal, ngoten niku kete. Kamu itu jauh dengan Ad. 1 menit. Kamu itu jauh dengan Samud. Kamu itu belum apa-apanya dengan Fir'aun. Nah niku tadaburi pun mekaten Bapak Ibu sekalian, nggih. Jadi kenapa Allah itu memberikan contoh-contoh orang-orang hebat tapi kemudian dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala supados kita niku mboten niru, supaya kita tidak meniru keangkuhan, kesombongan, kebiadaban mereka. Mekaten Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wektalipun sampun telas, kita lajengaken insyaallah minggu ngejang ya, insyaallah. Kita pun ngasih kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku qouli hadza astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.